Aku susah. Wis apik kahanan dusunmu. Lah kok kowe sedih, kowe bingung, kowe ngrantes, kowe susah ki eneng apa? Sawangen to, Pak. Iki rak tangga teparo ora iso tak lumpukke to. Merga iki akeh. Saking para kawulaku, saking para wargaku ing Pringapus kene iki padha nandang lara. Teges nek cara basane negaraku ya pedukuhanku kene iki ketaman pagebluk Mayangkara. Syukur isih iso diantisipasi kawulaku sing dolara iki isih iso ditambani. Ya ora ketang ming marake kendho ning larane urung mari. Urung asih ana kawulaku sing tekaning pati. Lah, aku bingung. Kahanan sing kaya ngene iki arep tak aturke karo bapak. Mergo aku ya wis nampa sasmita. Mbah, jane aku bingung iki sasmita tenan apa udu? Do ngenteni to kowe. No bocah nek arep omong ki mbok yo ge omong. Newang sukmana mangadilinu kowe. Ana sasmentane ingsun jagat awasisaning Ubathara bawana langgeng sinunggita tanawrat arca koblak iblis lanat padha jekan amabakdu nun mangke Rama Giyatna sarawipun Rama Semar wonten ing padukuaning Pringapus inggih wonten ing padukuan Merak Rejo. Rama Semar rawipun katuran kawilujengan babe Nayanraka. Mbel gagak sak dolita mel. Bocah iki wong ora tau iso basa. Kowe ora kulinane basa kok. Sak gendagane iki kowe basa karo pakmu iki. Mundhak malah ming sasar susur ora genah tata basamu. Samboten-botenipun kula sampun berusaha, Pak. Saora-oranipun kula pun mencoba. Jalaran kula rasa ki apa? Kula kira ki apa, Pak? Kula kinten jaman sakniki niku basa Jawa niku pun ajeng dilalekke kalih wong Jawane dhewe. Ketitik lare-lare sakniki kaya anak kula nika barang niku bendinane niku mboten tau kok nganggo basa Jawa. Takon kula madang apa urung ngoten niku, kamu udah makan belum? Kamu ndasmu kula ya ngoten. Kowe iki iso basa Jawa apa ora jane? Kula mung ngomong ngoten niku. Mula sinaosa. Weh. Elok nek elek teneh mboten elok. Iya. Senajan to anggen kula meranata basa menika pating besasik, pating begijik mboten kantenan. Sak mboten-mbotenipun kula saged ngaturaken basa Jawa, Pak. Iya, merga niku wau. Wong mayang men sakniki kathah sing nganggo basa Indonesia. Kaya dalange nggaron niku. Niku nek mayang pun basane mboten. Gek saru le mayang. Iya, nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bapak Semar. Iya, tak tampa. Ngaturke bekti karo wong tuwa. Sowanku ya slamet. Praptaku nggonku. Weh, lungguh. Ana ing pendapamu. Iki pendapa kepiye? Ana pendapa kok separo kayu, separo galvalum. Bot-bote kula niki ajeng merajakke para tamu-tamu, Pak. Iya, nggih. Sasampunipun kula bikak campur sari gatrane kok. Tamu-tamu niku kula prajake. Iya apik. Nggih, pangestu kula suwun. Iya. Pangestune Pakmu ingkang kadempel Tampanana Bagong. Kyai Non.
Sampun sanget anggen kawula pundi, Pak? Pun prayogaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Nak Mas Nala Gareng. Nak Mas Winarno. Katuran kasugengan. Rawuhipun wonten ing Pedukuhan mring ngapus. Nak Mas Winarno. Weh lah wedhus. Ana wong tuwa kok dinak Mas karo kakangne kok kaya ngono. Pancen nek ora adhiku Bagong wis tak pateni wingi-wingi. Karo adimu tak pateni ya ora apa-apa kok, Kang. Ya ora kok ya aku ki tresna karo kowe kok ya aku ki sayang karo kowe kok ya, Gang. Ya, pamujimu, Gang. Nggonmu kowe ngaturi karo nimbali karo sowaning kakangmu. Sowanku ora ana alangan suwiji apa slamet tekaku. Kula nganturaken bekti kula kunjuk nggih Kakang Mas Nala Gareng. Iya, tak tampa pangestuku tampan ana, Gong. Tak gegem dadekake jimat. Iya. Sajak ketrima lehmu nglumpukke sanjaning para kawula. Ketliripun pripun Kakang Mas? Ketitik ana swara gluduk. Rampung acara iki mengko sesuk-esuk kayon ditancepke mesti gek ndang udan. Amin. Sing disuwun ngono, ben subur. Iya. Tandurane para warga. Merga iki ngene. Ana tetembungan sak sapa sing mensyukuri apa sing diparingake dening Gusti bakal ditambahi rasa nikmat. Mula ki tak syukuri. Iya. Bebasane wargaku, kawulaku iki, rakyatku iki padha bebasane nancepke banggal iso dadi gaplek. Nyebar gabah iso dadi sego. Ki mulai iki disyukuri. Mergo jaman saiki wong arep golek dit 20.000 angele ra jamak. Ning kala mangsane rombong aku ki siji loro ana sing ya ming mergo kelong 50, kelong 100 ngono kok ngresula. Kira ora trep mula aja kaget aku nglumpukke praptane Kang Gareng. Prayogakna ya Kang. Iya. Kaya wis ora kurang prayoga, Gong. Petruk padha slamet to, Truk. Kowe karo wah jan wis. Bagong ki nek karo aku saking kulinane. Slamet tekaku, Gong. Ngaturke bekti ya, Truk. Tak tampa pangestuku tampan ana, Gong. Ora kowe kok kaya karo aku kok kaya wong kecindrung. Lire piye? Pendak-pendak kowe alasan golek kayu bakar ning mburi omah. Mesti kok ngepasi nalikane bojoku lagi umbah-umbah. Kaya aja duwe panyakra bawa sing ora-ora lho, Truk. Ngapa? Aku ngepasi karo bojomu sing lagi umbah-umbah kuwi ya siji kuwi wektune esuk. Ping pindhone bojoku ki nek kon numbah-umbah kesete ra jamak-jamak. Bendinane gaweane menek turu kaya kebo. Nek ora dijabut wulu cumbune setekem ora tangi. Ora tau kek jenenge bojoku gelem umbah-umbah. Mula regetanku ki tak titipke bojomu. Iya. Tak titipke bojoku. Terus karepmu kok kowe mesti nganggo pawadan golek kayu bakar. Monggo kowe wis ora nganggo pawon, kowe iki wis nganggo kompos gar. Kompor gas. Kok kowe dadak nganggo alasan arep golek kayu bakar barang. Truk, kowe ra wis ngerti bisnisku to? Apa? Lho. Areng ki lho, Truk. Mburi omah kae tak nggo benem. Aku njaluk kayu ning nggonamu. Oh ngono. Lah terus hasilmu adol areng kuwi aku tau ngrasake apa ora? Ya ora. Witekno kuwi usahaku pribadi, kowe ya ora kena meri. Bola kowe iki pancen ora apik. Ora apik nek apik tenan kudu Bagong. Iya, iya. Intine aku ora duwe rasa sing kepiye-kepiye karo bojomu. Aku ora ndek niat arep selingkuh kuwi babar. Sumpah, Truk, sumpah. Bojoku ki arep lemu ning ayu.
Kok iso ngono? Heeh. Nek tak senenge bojoku iki nek iso bluk bluk ngono kae lho. Oh lah kowe. Gak bojomu kuwi krempeng. Bojomu ki ora daging babar blas. Nek bojoku ra semono gedene kae ra sesuai karo aku mergo aku ki wis tergabung koyor grup. Oh iya. Iya. Nek kowe ra tengkleng grup. Iya. Ya wis ora apa-apa. Teges aku ming arep nggenahke iki lho Gong mergane aku ki mikir Bagong ki ngopo kok benesuk mesti nyeraki bojoku. Nyerake iki mergo menehke regetan. Ngerti ta kowe nggonamu rak wis ana mesin cucine. Nggon aku nek umbah-umbah anakku sing sok gelem umbah-umbah ngumbahi wis diidak-idak kumbane. Sangkane keset li arep ngucek. Ya wis ora apa-apa. Kok sik aja kedawa-dawa le do jagungan. Ming rembug wong ngumbahi. Nggih, Pak, pripun? Beda karo padatan. Nggih, wong biasane mboten lakon iki. Ha iya. Aku tak takon karo kowe, Bagong. Nggih. Iki kok ning Pringapus iki kok umbul-umbul dota pasang iki karepmu kepiye? Ngeten, Pak, ngeten. Sing sepisan kula ngaturi rawuhipun Bapak menika kula ngaturaken pamatur nuwun merga Bapak ki ora sah basa wae Pak apike. Ora apa-apa ora sah basa. Nek basa malah ora iso aku nek kon formal ki ora iso. Iya, terus Bapak ki minangka wong tuaku, Bapak ki minangka sesembahanku. Anane Bagong dilairke ning jagat iki merga Bapak eneng. Mula Bagong kudu ngabekti karo sampeyan. Matur nuwun. Teges kowe bocah sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Senajan to kowe iki bocah anake Semar sing tinemu ragil, ning kowe iki sing paling ngerteni karo bapak. I love you Bagong. Nggih, Pak. Kok aneh-aneh barang basane rumasaku. Kowe iki cah ragil beda karo kakang-kakangmu loro. Kakangmu loro kuwi wis tuwek. Tuwekane bendinane ming main rantek-entek. Nganti nyeblakke BPKB barang. Ming sangkale dingge ngecrot. Apa? Ngecrot. Apa kuwi? Main nggon HP. Ngeslot kok ngecrot. Bapak kuwi kok aneh-aneh. Iki aku ngaturke panuwun. Iya. Merga bapak wis gedhekke Bagong wiwit cilik nganti gedene semene, wiwit aku randhe daging nganti kokean daging. Iya. Aku ngaturke panuwun karo bapak. Merga aku melu bapak, aku diopeni diayomi karo bapak. Makasih ya, Pak. Iya, padha-padha. Ndungkap angka loro. Miturut materi sing wis tak ketik iki mau aku arep matur karo bapak. Iya, arep matur apa? Ngene ya, Pak. Kahanan kaya ngene, kahanan dusunku sing dusune iki wis diaspal kaya ngene iki. Iya. Iki arep tak syukuri, Pak. Srana sepisan mengkone aku bakal nganake nglumpukke tangga teparo kabeh warga ing dusun Pringapus. Kene arep tak klumpukke kabeh. Arep tak suwuni supaya ning ngetokke ambengan. Nek cara nggon kene iki ambengan. Ha iya. Ingkung lan sak penunggalane arep diaturke minangka sedekah kunjuk ngersane Gusti merga peparinge sing kaya mangkene akeh iki arep disyukuri karo warga masyarakat. Terus ping pindhone gandeng kabeh ki wis krasa ayem-ayem tata titi tentrem. Matsinamatan daya dinayan ping pindhone aku arep nganake acara gedhen, Mak. Minimale ya ngundang grup dangdut Papala saka Jawi Timur supaya nglipur para warga masyarakat. Lah ping telune aku sedih. Aku bingung. Aku susah.
wis apik kahanan dusunmu. Lah kok kowe sedih, kowe bingung, kowe ngrantes, kowe susah ki eneng apa? Sawangen to, Pak. Iki rak tangga teparo ora iso tak lumpukke to. Mergo iki akeh saking para kawulaku, saking para wargaku ing mring Ngapus kene iki padha nandang lara. Teges nek cara basane negaraku ya pedukuhanku kene iki ketaman pagebluk Mayangkara. Syukur isih iso diantisipasi kawulaku sing dolara iki isih iso ditambani. Ya ora ketang ming marake kendho ning larane urung mari. Urung asih ana kawulaku sing tekaning pati. Lah, aku bingung. Kahanan sing kaya ngene iki arep tak aturke karo bapak. Mergo aku ya wis nampa sasmita. Mbah, jane aku bingung iki sasmita tenan apa udu? Apa iki wangsit saka dewa tenan apa udu? Mula arep tak takokke karo bapak. Lah, wangsiting Jawata, dawuhing dewa ingkang dumeling tanpa wujud. Bisiki ana talingane Panakawan Bagong. Dewa ngendika ngene, Bagong, nek kowe pancen kepengin kawulamu padha ayam-ayam tata titi tentrem, kawulamu kabeh padha sehat, didoke saka penyakit, didoke saka sukerta, rubeda lan sak panunggalane, kowe kudu miwiti mbangun desa. Lah mula nggonmu mbangun desa ki syarate ora gampang. Kowe kudu munggah ning kahyangan, njaluk ana ngersane Wang Pikulun Bathara Guru, ya ana ngersane Hyang Jagadgiri Pratingkah, ya kuwi wujute pelemper tangga jiwa. Nek wis kasil kowe njaluk wujute pelem iki mengko supayane tok pendem ana ing sak ngisoring pendapamu iki. Lah iki aku bingung, Pak. Pelemper tangga jiwa ki entuke ning ngendi? Nek tak kira nek arep mbangun desa ki mergawis bola-bali nglakoke. Bangun desa kuwi mesti ngono kuwi. Nek ora sing dibangun infrastruktur, sing dibangun ya miturute morale para kawula, morale para warga masyarakat. Ning gandeng sing arep tak bangun ki kesehatan jasmani rohanine para kawulaku. Dewa ngendika sing kaya mangkono. Amula iki tak pasrahke karo bapak. Gek ngendika wae pelemper tangga jiwa ki entuke saka ngendi, sing papan sing jeneng kahyangan kuwi saka ngendi, Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru kuwi mapane ning ngendi, terus kuwi sapa, pangkate apa, jabatane pirang taun, titele apa, ngono Pak. Ayo gek Hanjrahing Kang Puspita Rum. Ambel kegak sadulita mel aku kok kaget. Aku kok kaya wong sing digetak. Bareng nampa aturi anakku Bagong nek kowe arep mbangun desa. Melu seneng Drole, melu bombong. Mangayu bagya sekedhi jumuruh. Ning antase kowe banget nggonmu mikirke marang para kawulamu. Nggih, Pak. Ya senajan to wong sak kawula sak Prajanagara Ngamarta niku do prisa kabeh. Nek kula niku wong sing ora tau tumindak becik, wong sing ora tau tumindak apik. Senajan to do ngerti nek Bagong niku wonge nakal, senajan to do ngerti nek Bagong niku cerakane sinten-sinten niku kathah. Senajan to do prisa nek Bagong niku pendak-pendak nggawa sinden anyar, mesti kula ampirke riyen teng pinggir dalan. Niku nek isa sing kaya ngoten niku pun kajenge mawon. Nek isa ajeng kula tutupi. Sarana kula tumindak apik, kula duweni niat kula arep kepengin bangun desa. Aku pengen ndandani kawulaku, aku pengen berkecimpung, berkontribusi ana ngersane para wargaku, ana ngersane para kawulaku ing mring Ngapus, supayane do prisa, supayane do tanggap, supayane do ngerti. Oh, Bagong kae najan gaweane karaoke. Ning Bagong kae sembodo
teges sembadane Bagong saguh sartane Bagong kuat ngayomi kawulane Bagong kuat ngayomi sartane kuat ngopeni para wargane ketitik kanan sing kaya mangkene kawulane Bagong do lara Bagong berusaha nambani lho ngoten niku sing arum asmane sinten sing arum asmane bapak merga kula niki anake bapak kula niki turune bapak ya senajan to bapak niku nuwun sewu bapak niku mung wong kere mboten gegablekan ning bapak niku kathah ingkang nyebutake pusaka sing bisa kandha jimat sing bisa ngucap mula kula saguh dados peneruse bapak kula pestheke sasurutipun bapak ingkang badhe ngemong tanah Jawi menika sulipun Kyai Semar Badranaya Kyai Glondor carita nggih menika. Wanggepe arep neruske bapak ngomong tanah Jawa. Sing tomonge gemang nek sing ngomong kowe. Kowe ora usah ngono kowe truk. Gere lu si jalma tan kena kene ra. Iya. Aku wis tanggap, aku wis dong. Aku wis iso nampa sing dadi aturmu, Bagong. Lah malah saiki aku tak njarwani karo kowe. Nek pancen kowe arep ngerti apa to wujute pelem pertangga jiwa mapane ana ngendi kowe kudu nembung karo sapa nek pancen niatmu lahir batin kepengin ngayomi para kawulamu tak jaluk kowe munggah ning kayangan lah niki iki sing aku bingung Pak bingung sebabe kayangan ki papane ngendi kayangan ki apa kuwi urung dong Pak kayangan kuwi papane para dewa nek kowe ndelok mengawan kae. Kowe nek ndelok wayangan mengawan kae. Kae jejere kayangan. Lah ya kuwi kayangan. Oh alah. Nggih. Terus nek kula pun munggah teng kayangan, kowe nek wis munggah kayangan kowe metu ana karo Sang Hyang Guru. Bathara Guru kuwi dhisik kuwi kadar. Bathara Guru kuwi dhisik adikku. Lho. Sampeyan duwe adik apa? Duwe. Sinten? Ya Sang Hyang Jagat Pratingkah ya Manik Maya ya Bathara Guru kuwi adine bapak. Weh lah. Adik kandung? Adik kandung. Weh lah elok. Nek ngenten kula niki turasing dewa. Ora mung turasing dewa. Kowe iki ayang-ayange dewa. Wong kowe iki dumadi saka ayang-ayange Semar. Ngono. Nggih. Lah mula nek arep munggah kayangan munggah njaluk wujude pelem pertangga jiwa kowe bloko ana ngersane Bathara Guru kowe arep butuh siji wae pelem pertangga jiwa kinarya tumbal ana ing pedukuanmu ya ing mring apus kene kowe arep ndandani kowe arep mbangun kesehatane para kawulamu kowe arep ndandani marang kesehatan jasmani rohanine para wargamu nggih Pak ngaturaken panuwun awit informasi ingkang sampun dipun ngendikaken dening Bapak. Lah masalahe ngene sakniki ngeten perkarane udu kok kula le arep matur karo Bathara Guru niku babar pisan udu. Lah terus sing dadi bingung atimu apa? Le ajeng munggah kayangan niku liwate teng pundi? Le ajeng munggah teng kayangan papane Bathara Guru niku liwate teng pundi? Numpak napa kula dereng ngertos. Ragate pinten kula nggih dereng ngerti. Ya kuwi to Le. Wong sing arep munggah kayangan kuwi kudu gentur priatine, kudu gentur tapane. Bapak iki sakploke dadi kawula. Sakploke mudhun ning Madyapada. Aku arep munggah kayangan ki aku ndadak nglakoni poso. Aku arep munggah kayangan ki aku ndadak nglakoni prihatin poso mutih 7 dina. Mula nek kowe sagu nglakonana poso kuwi tumuli kowe iso munggah ning kayangan. Waduh. Monggo nek poso mutih niku mboten nangsal ngombe sak liyane banyu putih, mboten nangsal maem sak liyane sega putih. Lah ya kuwi poso mutih. Wah, abot Pak. Tur mesti nek wong poso kuwi ora entuk kumpul karo bojone. Niku sing marake Bagong kabotan niku. Gelem ora gelem kudu nglakoni.
Kula niku ngerti anu kabar krungu pawarta Pawarta piye? Ndara Janaka niku bola-bali mlebu metu kayangan. Nek Ndara Janaka kae pancen kae diwenangake munggah mudhun kayangan mlebu metu papane para dewa kae ora ana sarusikune, ora ana dendane, ora ana walate apa-apa saka dewa merga pancen Ndara Janaka kuwi dikeparengake munggah mudhun kayangan. Lah nek dapurmu kowe iki ming kere, kowe iki ming derajating gedibal, kowe ming Panakawan. Nek ora laku prihatin sik, kowe munggah tekan repat kepanasan kowe wis jedot sirahmu. Wah. Kok medane cimen. Ming arep opek pelem kok totoane nyawa. Nek ngaten mbok nyuwun tulung Ndara Janaka kemawon ken munggah kemawon. Ngono ki sing aku ora seneng. Ngono kuwi sing aku wirang. Mergo Semar ki ming derajate Panakawan. Kowe iki anake Semar. Kowe kudu modar watuk, modar. Ngalon-alon to nek ngomong kowe. Kowe kudu mbangun miturut, kowe kudu nunggak semi karo apa sing ditindakke karo bapakmu iki. Aku kene ndek kekayuhan apa-apa mentas dhewe, ora tau ngursui para Pandhawa, ora tau kok sing jenenge njaluk tulung karo Bendara. Kejaman Prabu Sri Rama Wijaya nganti saiki jaman para Pandhawa, aku mbangun kayangan bola-bali ki ora tau njaluk ragate para Bendara kuwi ora tau. Ngono? Nggih. Mula kowe anake Semar, sak iso-iso kowe kudu mentas dhewe, aja ngasi kowe ngrepotke sak liyane. Kena diewangi tangga teparo, kena diewangi dening sapa wae. Waton sing ngewangi kuwi dudu bendaramu, waton sing ngewangi kowe kuwi dudu wong sing menehi panguripan karo kowe. Wis ngono wae. Wetengku ngelih. Weteng ki nek weteng semega kuwi ngoten niku. Nggih Pak, matur nuwun. Terus teng pundi lajeng dalane munggah teng kayangan niku teng pundi? Takono Petruk iki sing wis tau tajak mrana. Endi Petruk? Dalan munggane kayangan kuwi mapane ning sak lengkahing gunung Mahameru, Gong. Weh. Mahameru? Iya. Ning tengah kono ana wujude Andorante. Ki Andorante tok penek engko tekan kayangan. Lah masalahe ngene, Truk. Ngapa? Nek arep munggah ning gunung Mahameru kuwi ragate akeh. Dadak golek logistik. Dadak golek tenda rawuh ngongko ngekem sikik. Dadak apa jenenge sangune akeh, mongko aku ki mung wong kere, masa aku korupsi dana desa meneh. Rak wangun ta, Truk? Lha yo gelem ora gelem kudu nglakoni ngono kuwi. Wong nek arep munggah ning Gunung Mahameru kuwi kudu diunggahi sikik, teges kudu mendaki sikik, Gong. Wah, nek kowe kulino munggah gunung, Truk ora iso, ora iso. Malah mengko ming kedarang-darang lelakonku ming munggah Gunung Mahameru mah entek-enteki wektu engko slado modar kawulaku sing dolara. Ya ora kena ngono kuwi kok ya. Labuh-labet tumrap negara kuwi apik, wis. Tapi tekno nek abot aku kudu lakoni nek pancen wis to niati. Ya ta, Rek? Heeh. Tenan kuwi. Kowe ngerti awakku nganti kaya ngene iki, Kang? Awakku nganti kaya ngene kanane iki mergo angele sepira, gedene sepira, abote kaya ngapa, tetep tak lakoni, tak tampa ikhlas. Mergo wis tukul rasa, wis tukul niat. Rasa kepengin dandani kawula, rasa kepengin ngapikke kahanan dusunmu. Mula kowe lahir batin iso ora iso, gelem ora gelem, mbuh abot mbuh enteng, kowe kudu nglakoni kuwi, Gong. Ngono kuwi. Nek kowe manut ature bapakmu. Nek kowe iso nglakoni sing kaya mangkono, kowe ora bakal dioncati karo kawulamu. Mergo kowe lahir batin sartane tenanan nggone ngayomi para kawulamu. Kowe dadi duka iki, kowe ditresnani karo kawulamu. Yakina karo ature bapakmu iki, Bagong.